lain, mbak. Saya pakai jani. Berdiri pak, gih, monggo. Ayo mas. Monggo pinale sampur, men. Sule sampur men. Kairan, ayo, petino. Beneran yo lancir kuning aduh kulitane namo kire lo mas gini aduh tambah manis mas kebuk thank you.
ibuku mulai nang desaku wakasan wong walengku aku titip kembang mawar biru open nono pinongko tondo katres
Ngono lho. Hey, ayo, ayo jos. Hae, hae. Hae. Hae, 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 hae. Ayo jos. Barong serandal barong lo jong. Yo. Oh. Eh oh eh. Eh oh eh. Lek dadi gulung kudu gulung koprol. Lek ra koprol ra serem. Niki panjuwune sing kagungan kersa dadi gulung-gulung. Eh eh eh. Eh eh eh. La la la. Eh. Di barang lo, Pak Mukijan, tapi kudu gulung iki. Lek dadi iki kok nggih barong sandale nggih. Sing Mukijan nggo sandale dhewe, Pak Sumir nggae sandale dhewe. Iya.
Adik Diana. Digawe loro ora burung saiki dadi rondo. Ho ho e a e a e a e a e a ibarat bubur abang dadi kabeh iku ora perlu dikatoni, janji mesti yen kowe sadurung ngenteni, kowe aku uga dadi jodhone. Ra ketu prawane run tak enteni rajane. Masuk dek, mati men. Kowe saku ngenteni, kowe lan aku uga dadi jodhone. Ra kena prawane tak enteni randane. Randane sing gudi ora nyoso sampean sabente. Ngono Mas Bedo ya. Aja ditinggal kapribadian ketimuran. Mangkok ye, kok ya sengeleng, eleng bapak-bapak. Iku budaya, pancene bener kandhamu.
loro aja ditinggal kapribaden ketimuran. Thank you.